Cerah Foto Production. Tani aku ora apa-apa iki tak garap alus kok ngono padha ngene kono ya. Iya, Mas. Lah kok garapanmu kae ngono. Iya. Dengarane sebrang. Beda iki, Gus. Beda ya ora. Iya, ini apa juga anu? Buat penggemar saya, Mas. Wah, ada penggemar ya, terus. Ya duwe lah. Ya urip. Oh, sapa ngerti suku alam gaib bareng. Ora, Mas. Asline penggemarku ki oke ning biyen gandeng to aku ki terus manajemenku ki dicekel demit dadine ya terus do mundur kabeh. Sekarang saya sudah beralih manajer yang baru ya. Ini manajer kita ya, kita kenalkan ya. Melani gitu. Iya. Ini dong opo lho. Dong opo? Iya, yang di Wonogiri. Halo, Pak Nje, semuanya. Penggemar Campur Sari Candra Pesona Jakarta. Ya. Yang memaca. Kaya kono. Kok gak dikira niru loh, Mas? Oh iya. Ini kita itu tampil apa adanya. Jadi, ya. Klasikan mutuh. Kualitas ya lah, Mas. Pokoknya jadi perlu digawe klasik nyemek-nyemek terus. Wah. Yang penting bayarannya tikel papat. Ya. Jadi kono tanggapan peng papat kene pisan wewe. Lewat. Mengkaro janur kuning. Os! Ketok gagae ning ora nyerem iki. Harus. Apaan emang kono. Cer didelok, cer didelok kok ngene iki caping gunung. Lencer apa lewat lencer. Lewat. Garengmu ngadi kok. On rene. Kapan? Kirurah Yoko. Padha kono. Kok kaya tahu-tahu ya kaya kok ngerti-ngerti ya. Ini penggemar Campur Sari Candra Pesona juga ya, Mas. Sini lihat YouTube-nya ya ngomong yo ngono lho. Wis pokoke ngomong yo kerja sama lho ya. Nek ora kerja sama tenan kita kon bayar gede iki. Terus tekan ndi? Manona. Pacitan ya? Iya, Pacitan. Pancen sengit deleng nek karo lencer. Diten ana cer ya. Iya. Ora butuh garapan. Garapan apa lho dek iki? Biasa nek iki. Apa dek iki? Skill. Oh, skill. Sikil maksudnya. Sikil. Adu sikil. Panas.
buat bapak yang buat sudah bapak. Memberi tempat. Oh iya, Pak siapa? Bapak hamba Allah. Kowe konjur-konjur sak ketemu. Kae mau sing gadah kagungan damel. Panjenenganipun Bapa Pono. Iya, matur sembah nuwun nggih, Pak Pono. Dan tidak lupa nanti kita kalau mau nimbali kula sakadang, ya. Menika saged sesambetan kalian menika pimpinanipun campur sari njenengan menika Kilurah Yoko Bobayu. Oh, nggih, Mas Yoko. Nah, nika menungsane nek. Nah. Oh, dilurahke kok menungsa lho. Nah, nika, nilang. Bapak. Nggih. Ya, Yoko. Sing nguntune miji timun lho. lurah. Oh, nah, nah. Lah kono genep langgonmu kuwi? Ha iya ilang ya. Malah ndian kono ya. Ndian kono genep. Oh iya. Lah wong kowe iki apa? Kowe iki ora macem-macem dhewe iki nggone sedulurku iki. Oh, ya. Ngomongi ngono. Ha iya ngono kuwi. Lah kalau di syuting ya lho. Tolong di syuting mana? Lah kalau. Ojo ojo nganti lho, untune lho Mas. Liyane. bojone jan senenge ora umum wah. Pak Dik, lakon ketemu sampean tenenge garwane Mas Yoko. Oh, ngaten, Dik. Duh, Dik, wah ini istri dari Sukoharjo ini. Mas Yoko. Mas Yoko sehat terus nggih, boleh nggih. Ya, terus nggih. Panas. Panas sudah. Panas sudah naling-aling. Capek. Pak Jumadi, nek wingi kan reoke gareng, iki reoke gender ya. Oh, siap. Ini ya. Pak Larno wani. Thank you.
Luar biasa.
Apa? Iki genah koper timu. Waduh, iki matane. Eh? Sapa kuwi? Iki sapa wong wedok? Iki aku. Sapa? Teki lah. Teki rondone. Sapa? Gandul. Sapa? Teki. Iya. Masak noragane gendhi. Piye? Ben Bali. Heeh. Masakake untune kan beda. Iya. Aku sing mbah reksa kiwa tengen kene. Jenengku Kilurah Yoko. Oh yes, oke. Okay. Yowe, saiki ndang ngalih. Ndang boleh. Aku gak boleh. Ya, terus? Aku ndelok syarat. Syarat apa? Biasa. Apa? Banyu. Susu. Oh, susu. Tenang no pikirmu. Nek mung susu tak kei. Iya, ben untuk kula damelku ya. Iya. Susu sing piye sing mbok arepne? Susu putih. Iya, oke. Okay. Siap. Iya, cepat. Tak lewatke video call ya. Teh. Tak lewatke video call. Susu jare. Ora sido susu. Lah terus apa? Banyu putih. Oh, banyu putih. Siap sing putih piye? Eh, sing penting banyu putih. Oke. Susu video call ke sing ngomah. Loko aku ngerti sing ngomah. Ambil-ambil tekan garis sok. Gak lah apa-apa nih. Sik, tak telpon ke nek no. Banyu putih sok, bosok. Siap. Telpon-telpon aja. Siap. Cepat. Iki, nek sing kono-kono lah biasanya digerujuk nih. Ora-ora, ngukui, ora-ora. Dang Mimi, wis Mimi biasa wae. Mimi. Arek nang kono digrujukne. Ayo ndang Mimi sik. Mimi. Matur nuwun cahayu. Iya, Mas. Iki ora padha sing kono. Beda. Beda kerupate padha wae. Lah nek sing kono kan dhisik ngene iki. Yen ora tau nganggo ngene iki. Rasakno wae saiki. Ternoda. Ini kok padha. Iki keluarga. Waras aku. Aku waras. Tren demit saiki gampang ya, Nok. Ora susu, ora banyu putih. Ngambonge cukup jebule. Wis tenang nang. Aloh, nganti kok dikapake. Ora lara to? Ora maning gilani. Kok gilani piye? Sah. Sama. Tak tambahin lagi. Ma. Berapa? Mapan lagi. Sudah. Aku dong mas. Sudah. Aku mau mas. Aku rawat. Ayo terus deh. Aduh. Garwane Mas Yoko nyuwun. Disotek. Nah, kayaknya ngono. Wani kowe. Ayo. Kowe wani. Ora sah rene yo. Goleh-oleh Sukoharjo. Wani po? Ora. Sampun ya, Pak. Sampun, Pak. Gedhe, aduh salaman yen. Terus ge. Tatian wadon sarta. Wah! Ora wedi. Aja mbok baleni meneh lho ya Mas. Piye? Kuwi iki aja mbok baleni ngono mau. Iki mau ngomong aku. Oh, ya sapa? Iki mau do aku. Genah Yoko, kowe kudune bersyukur diambung Yoko. Wah, iso Yoko.
nek gender yo ora nafsu. Yo tenan yo. Pede amat lu. Engko bengi kayak video call. Iya, melu-melu menungso siji ki ra. Ora. Ndak padha kono. Nek engko WA aku mesti. Ya kan WA. Mau aku kari laporan kae mungkin yo ko aku gen ngono. Terus bangun gendo ayu teki kusumawati saya masih